warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Welcome warahmatullahi to wabarakatuh. final event ulat Bunda Novi dan Bunda Wati nyanyikan solo. Selamat berkompetisi. Juritane wayang Jawi ing praja ngalengkoti raja Rawana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman canco tumandang ngalengka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja Jangan kau kucilkan, inilah
senajan mongso ketika tansah eling jamane semono ning kulon terminal Kertonegara ning dalan anyar kowe karo sapa aku ngerti dhewe ning ngarepe moto ning dalan anyar kowe karo sapa ning kulon terminal Kertonegara ning dalan anyar kowe karo sapa ing kulon terminal Kertonegara ngewi. Terima kasih, selamat berkompetisi. Sama-sama, salam santun, salam hormat buat semua dewan juri.